lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Seni barang Citra Asing Oseh Sumogo Dados. Ya, terima kasih Mas Doho Deroket dan juga Adi Audio yang sudah mendukung di acara siang hari ini. Monggo para warga Jabu Barat khususnya RT 29 RW 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu. Mugi jaya ing selamat seni barang Citra Asing. Rombongan saking seni barang Citra Asing pimpinanipun Bapak Muntarno saking Bondo, pewaris saking Bajadro Suwandi. Ing sajeng punika kula sakota rombongan ngaturaken sugeng siang, sugeng pepanggihan malih kaliyan seni barang Citra Asing. Sugeng pinara ingkang sekeca sinambihan resmi pasukuan saking Bapak Zainul Rahman adalah Ibu Siti Kalimah. Bapak Zainul Rahman adalah Ibu Siti Kalimah yang sajeng punika ngadai hajat tetaaken ingkang putra inggih punika Adik Ken Zaka Al-Sabar. Mukio dadosaken putra ingkang gunani kangge yang sepaipun kekalih. Ing sajeng punika kula rombongan saking seni barang badhe ngandharaken tari-tari kesenian Jawa ingkang angka sepeda inggih punika tari barong utawi barongan. Ingkang badhe dipunatut dening Bapak Susanto, Bapak Utama lan sak rencangipun. Ewantine petul kaliyan tembung. Petul badhe dipunatut dening Bapak Supriyono, tembung badhe dipunatut dening Dena Bowo. Tari jaranan utawi tari reog ingkang badhe dipunarto seniwati saking Citra Asing inggih punika sedherek Jenny Saudari Diva
Mbak ingkang badhe dipun sambung kalian tari Sinolodro ingkang badhe dipun asta dening Sedherek Jalil Sedherek Fiat Sedherek Wayu lan sarencanipun salajengipun badhe dalaken tari ondel-ondel inggih punika Mbak Cipli Barogo ugi wonten pojok ingkang badhe dipun asta dening Bapak Supriyono Sedherek Pandu ugi Sedherek Fiat. Salajengipun inggih punika badhe dalaken tari Buta Gedruk. Tari Buta Gedruk samaniki badhe dipun asta sedaya saking seniman saking Sri Barong Sidoasih. Kasambung dening tari Buta. Wonten panjang saha lebar. Monggo kita bersani sarengan kados napa bebereng cariyos saking Sri Barong Sidoasih. Nuwun. sampun diparingi opening salam pabuka saking Pabukan Seni Barong Sidoasih pimpinanipun Bapak Mintarno saking Bundu pewaris saking Baruan Jajo Suwargi. Ki adik-adik semangat nggih. Kurang banter, semangat nggih. Barongan nggih. Setuju?